Taijung, wong Taijung, wong edan Taijung, wong edan Taijung, wong edan Taijung. Kanggo wong edan Taijung. Kesuwun Betaken rasa sedih. apa cek? Beli bisa dibebodo arane nempel ning ati. Kanggo Mama Judi, sing paling calon Taman Sari. jero. Kanggo Mama Haji Udi, calon guru sing Taman Sari. Kanggo Bunda Aja Carini, kanggo Nok Pamela. Cinse, Sing kanggo Mama Taijung. Haji Udi, kanggo Mama Haji Udi, calon guru sing Taman Sari. Mama Haji Udi, kanggo Nok Cinse, Bunda Aja Carini, kanggo Mama Haji Udi, kanggo Mama Haji Udi matur kesuwun pas ponon wae. Wis gawe atin jarem. Kanggo sapa cek? Wis kejem tega ninggalaken. Kanggo panitia di Sing duwe Taijung. kanggo anak putune Mbak Wong edan Taijung, wong edan Taijung, wong edan Taijung. Wong edan Taijung kanggo sedulur-sedulur kerupuk. Wong edan Taijung, Dalan, wong edan Taijung sing paling boral wong gawe Taijung. Kanggo anak putune Asik. Mbak Rupa. Kanggo sapa Asik. teteh? Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Asik. Wong sing sayang wis Kanggo Nok Upi nyayangi wong sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Nok Upi. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Sapa Jaya Ayu? Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kopi sing Kanggo Nok Taiwan. Wong Upi edan Taijung. sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Kopi sing Upi. Taiwan. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Wong edan Taijung, wong edan Taijung, wong edan Taijung, wong edan Taijung. Wong sing tegepuja Kanggo Nok Upi. wis tega gawe. Kanggo Mama Haji Udi, calon guru sing Taman Sari. Jarene arep kawinan nyata perloroan. Wong sejen sing ditulis ning undang. Kanggo sapa maning teteh? Kanggo Nok Upi sing ana ning Kanggo sapa, Taiwan. Cek? Kanggo Nok Upi. Nok Cici sing ana ning Kanggo Nok Taiwan. Upi Nok Cici sing ana ning Taiwan terus. Kanggo Nok Cici sing ana ning Taiwan. Nok Cici sing ana ning Taiwan terus. Nok Cici sing paling go. Kanggo sapa? Gawe Nok Cici sing ana ning Taiwan. Kanggo Mimi Edward. Kanggo Mimi Edward. Kanggo Mimi Edward. Matur kesuwun. Kanggo Nok Upi. Kanggo sapa, Jek? Kanggo Nok Upi sing ana ning Dalan, dalan. Taiwan. Kanggo sapa cek ini? Mame? Kanggo Reva. Bos Mame Taijung. Reva. Mame Reva Mani. Mame Reva. Mama Haji Mame Udi, Reva. calon guru Mame sing Taman Reva. Sari. Mame Reva. Sapa jene? Hah? Sapa? Nok Upi sing ana ning Taiwan. Nok Upi Kanggo Nok sing ana ning Upi. Sapa cek? Sapa jene? Ayahe, Mame Eksa. ayahe Jian sing ana Mame ning Taiwan. Edward. Mame Ayahe Jian Edward. sing ana ning Taiwan. Wong Ayahe Jian sing ning Taiwan. sayang Upi. sayang mesti gawe Kanggo Nok Upi. kita sing ngembung potone kapan baik ketemune Sapa maning? wong sejen sing diambung pipine. Kanggo sapa Jaya Ayu? Kanggo sapa lang? Kanggo sapa? Ayahe Cindy sing depelem. Mami Rafa. Kanggo ayahe Mami Cindy. Rafa. Mimi Reva. Kanggo Kanggo ayahe Mami Cindy Rafa. sing depelem. Kanggo ayahe Cindy. Kanggo ayahe Reva. Cindy sing depelem. Reva. Oh, Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi wis sing tega ana ning gawe Taiwan. warung. Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Jarene Kanggo Nok arep Upi kawin sing ana ning Taiwan. Arane Kanggo Nok Upi. jejer Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Upi terus sing ana ning Taiwan. Kanggo Nok Kanggo Upi. sapa yuk? Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. Mimi Matur kesuwun. Edward. Mimi Kanggo Edward Nok terus. Upi. Mimi Edward. Najan Mimi Edward.
sayang mimirepan paling koral Kanggo Nok Upi sing ana ning Taiwan. mimirepan paling sayang wis gawe atin jare Kanggo sapa teh? wis Ayai? Kanggo Ayai Jian sing ana ning Taiwan. Ayai Jian sing ana ning Taiwan. Jian kanggo Ayai Jian sing ana Ayai ning Jian sing ning Taiwan. Taiwan. Berbeka Suwun Ayai Jian sing ana ning Taiwan. di mana